Pah, ya tak tinggal sarapan nek. Wiu-wiune muni ya. Kalau wiu-wiune muni ya. Tak tinggal sarapan. Wiu-wiune muni bola pas jam 8. Pas jam 8 gitu. Wes kira-kira ning dhewe teko nggonmu jam pira engko? Lah, kemang aku ning dhuwur kono nge-live. Jawabku ya tak tinggal sarapan lah kok no. Lah kono wiu-wiune muni dhisik. Wes, gak sempet nyoteng wiu-wiune jembatan. Tapi bawaan terus. Bariki pokoknya. Wes, tak tutup nih laku sarapannya. Timbangane gak sida wareg iki engko.